Oke, bolo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ki langsung ae. Kaget aku mancing nendur jembatan. Delok. Nah, kelihatan enggak? Jamput, jamput kaget aku. Sopo kae? Gue rukuh melaku pinggir jalan ngono kae. Moro rene ge bolo. La ilaha illallah, kaget aku. Tenan kaget aku. Dan kayak wong ra beres iki. Bengi-bengi nggih rukuh hek. Nyedek iki bolo. Nek mlaku yo kledrang-kledring hek. Sopo iki? Nyelot nyeduk bolo. Tuh, balik ngitan maneh. La ilaha illallah, ki lapo wong ki. Ki tengah wengi lho, Bro. Jam 2 bengi iki. Astagfirullahaladzim, ngaget-ngageti wong mancing ya. Agek mapan loh. Allah ya Karim. Nengko neng ndi iki? Lek mlaku kok kledrang-kledrang ngono ya. Mosok tanggaku dhewe. Kenapa ini? Jam 2 bengi iki bolo. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Tak sum gak patek ketok e wajahe sapa e. Aku juga mororono bro, aku nggo pancing bro. Mantek tremor tanganku. Kaget. Sumpah kaget aku. Aku mapan moro dekne mlaku ngetan karo kledrang, kledring, kledrang, kledring ngono ae. Tak kira putih sak mengisor, tibake nggawe rok ngisore. Ngapo jam 2 kok turut pinggir dalan ngene. Sing gak ro proyek kaget to, yo. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Balik nih bolo. Balik nih bolo, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ya Allah, pinaringan selamat. Kok dihem bareng? Watuk bareng ya, coh. Ehem, ngono ya. Saya tak pantau ya, ini sopoh ini jane. Ya Allah, la ilaha illallah. Jam loro bengi loh. Allah ya Karim, mlebu omah.
Allah ya Karim. Walah neng kono bae. Gune Mbah Warso bae. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Ku sopo mlaku-mlaku iki. Tak zoom tak kira dari atas sampai bawah ki. Tak kira dari atas sampai bawah ki nganu, putih semua. Lah kok sebelah bawah iki pakai rok, pakai daster. Bae menungso. Astagfirullahaladzim. Ki wis mikir sing ora-ora bolo-bolo. Lah iki lho saiki sopo sing ora kaget, Cok? Loh, posisi mancing loh, Cok. Mancing nendur jembatan. Jam 2. Ya bener usume wong sahur. Tapi melaku pinggir dalan kaya rukuan tok ya loh. Sopo ra kaget ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Yuh, nanti merinding awakku. Ya Allah. Santai kaya ngono eh. Jam loro bengi bolo. Sumpah jam loro bengi iki. Aku nandur jembatan dhewe lho. Lagi pindah tekok Berantas diruwi kaya ngono. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Pancing lagi nguncalno. Lah kok enek wong mlaku-mlaku nang pinggir rembong. Masa Allah. Untung kok tanggaku dewe bae. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Lagi ye moro mapan nguncalno panjang ngasih ngetan. Dek ini melaku ngetan. Dek melaku karo kelindrang, kelindrung, kelindrang, kelindrung. Gawa rukuh putih. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim. Yes, mbah bolo. Moga penaringan selamat. Loh, mancing lho aku dewi. Yes, resiko nih yang ini gila. Mancing bengi ini. Alhamdulillah, ini muncik wong genah ini. Barang ra genah terus piye ya Allah. Untung kok ya wong waras nek cara wong ra waras nyedhek ora. Kaki 1000 yang jurusnya metulan. Ya Allah, tenan ki wong jan ndruduk lho, pancingku disaut ge. Glinding-glinding ge. Ha ge. Pancingku disaut cok, glinding-glinding cok. Allahu Akbar. Is sedikit himbauan wis pokok buat dulur-dulur yang mancing malam, usahakan safety ya. Nek wani aja wedi-wedi, nek wedi ya aja wani-wani, ngono ya. Wis pokok akeh-akeh ndonga, pikiran aja kosong, akeh-akeh zikir selawat. Healing Gusti Allah. Ya, seneng ya seneng ning dijogo awake. Healing pakai safety. Nek berasa-berasa pakai sepatu boot, jagani anak ulo. Dan saran ketika bertemu hal yang semacam itu ataupun yang lain sebagainya, mbuh itu binatang, mbuh itu makhluk makhluk tak kasat mata. Yang penting yang pertama satu, jangan panik. Wis kutok. Ojo panik, nek panik sampean mesti bingung sembarangi. Engko daripada bingung, menengko ya. Coba sampean bingung sembarangi, akhirnya mbuh nanti lari atau kenapa atau histeris lah pokoknya. Sampean bisa menyelakakan diri sampean sendiri, mbuh jatuh, mbuh terpleset.
atau mungkin piranti pancingnya tertinggal, barang-barangnya tertinggal, itu bisa, kemungkinan bisa jadi seperti itu. Makanya yang pertama jangan panik. Biasanya gak panik, segera menghindar pelan-pelan. Gak usah melayu bro, laku wae. Oke, podo-podo ciptaane Gusti Allah. Oke wes, terima kasih. Gimeng dadak tak video gimeng. Astagfirullahaladzim. Wes matur nuwun, sampai jumpa di video selanjutnya. Muga-muga iso digawe tuntunan sampean. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.